samuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus pangibadah sak mangke kalampahan lan sumangga anggen kita ngibadah kita landhesi kanthi pangaken Sang Yehuwah ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Para samangan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ing salebeting pangibadah enjang menika kita sami kaparingan wekdal lumebet wonten ing pahargyan riyaya unduh-unduh 2021. Ingkang kanthi irah-irahan Tuhan adalah gembalaku. Aku pasti berbuah. Allah iku panganku, aku mesti awoh. Kapetik saking Yeskiel 3:9 ayat 3:1. Wonten ing riyaya unduh-unduh dinten menika kita badhe atur panuwun. Kita badhe misungsungaken arto ugi lelang barang lan bisungsung ingkang makempal sedaya badhe kanggem ragat nimbali bapa pamulang utawi bapa pandhita mugi menapa ingkang kita bisungsungaken menika dadosaken kaluhuran asmanipun Gusti Yesus Kristus amin. Kang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kados pundi anggen kita gegesang bab katresnan. Katresnan ingkang sampun kita tampi saking Gusti Allah. Menapa saestu kita saged ngelampahi dawuhipun Gusti supados kita menika tresnani Gusti Allah lan sesami. Kanthi jangkep lan sampurna. Tentu kemawon boten wonten setunggaling antawis sing kita menika ingkang saged ngelampahi kanthi sampurna. Kanthi andhap pasor sumangga kita ngakeni sedaya dosa lan panerak kita adhedhasar pangandikanipun Gusti ingkang kaserat saking 1 Korintus 13 ayat 2.
Sanadyan aku kadunungan peparing bisa medar wangsit lan sumurup ing sake kamruh. Lan sanadyan aku duwe pangandel kang sampurna nganti bisa ngelih gunung. Nanging yen aku sepi ing katresnan iku aku ora aji babar pisan. Semoga pasamane kang kinasih kanthi kedhuwung kita ngakeni dosa-dosa kita. Saben tiyang ingkang ngakeni sedaya dosa-dosanipun lan mretobat, Gusti Allah maringi sih rahmat. Kados pangandikanipun ingkang kasrat wonten ing Mazmur 23 ayat 1 dumugi ayat 3 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Mazmur anggitane Prabu Dawud. Sang Yehuwah iku pangenku. Aku ora kekurangan apa-apa. Aku diplegungake ana ing panggonan kang akeh sukete. Aku digiring menyang ing banyu ing panggonan kang tentrem. Nyawaku diayemake sarta dituntun ing dalaning kabeneran marga saka asmane. Mekaten pawarta sih rahmat saking Gusti. Tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus kasaliro ing panjenengan. Thank you.
aturan atau enggak. Semoga kita munjukakan pandungo. Duh Yehuwa, Allah Romo kasuarkan, kepareng kawulo marek ngarso paduko, anggen kawulo marek sak mangke du Gusti, sedaya menika, amargi kawulo mireng timbalan ingkang saking paduko. Kawulo pitados, anggen kawulo sami tetunggilan, kawulo tansah ngrasakaken berkah. Lan anggen kawulo sami ibadah, supados kawulo sami ngrasakaken bilih gesang kawulo menika tansah dipunrimati kalian Gusti Yesus Kristus. Kawulo nyuwun dhumateng Gusti, lan kawulo masrahaken gesang kawulo ing sauruting gesang kawulo. Lampah gesang kawulo menika namung saking pangrimat paduka. Kawulo nyuwun tansah dipun tuntun supados sak mangke lan sak lajengipun lan tundhanipun kawulo manggi kasampurnaning kawilujengan wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sak mangke dhumateng Gusti kawulo ugi nyuwun supados pangrimatan ugi katresnan ingkang saking paduka ugi tansah dipunraosaken sedherek-sedherek kawula. Sinaos sedherek kawula menika nemahi saperangan kangelan lan ugi momotan ing gesangipun. Wonten sedherek-sedherek kawula ingkang samangke nembe nandhang gerah, kawula nyuwun supados paduka maringi kesarasan. Sedherek-sedherek kawula dhumateng Gusti ingkang samangke nembe ngraosaken manah ingkang lungkrah, Gusti paring panglipuran. Ingkang nembe nandhang dhumateng kita ugi paduka paringi panglipuran. Anggen kawula sami nglampahi damelan kawula. Kawula nyuwun kesagetan supados kawula sedaya menika sagedan jangkepi menapa ingkang dados tanggung jawab kawula. Lan malah kawula ugi sageta dados berkah kangge sedherek-sedherek kawula. Kawula ugi nyuwun dhumateng Gusti, menawi samangke kawula menika tansah lan tasih gesang ing salebeting mangsa pembatasan amargi pandemi, kawula nyuwun dhumateng Gusti kesehatan, kawula nyuwun supados paduka piyambak ingkang lindungi kawula. Sarana kawula dipun sagetaken nglampahi protokol kesehatan. Sedaya menika, mugi dados swantening kenabian kawula tumrap sedherek-sedherek sanes. Kawula nyuwun supados pandemi menika enggal uwal saking gesang kawula. Vaksin ingkang samangke sampun lampah, mugi dadoso tombo kangge kawula sedaya. Kawula ugi nyuwun supados anak-anak kawula tansah paduka tuntun lan berkahi. Anggenipun sami sinau, anggenipun sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Kawula nyuwun supados anak-anak kawula menika tansah gadhahi ketekunan. Lan anak-anak kawula mangke dados berkah kangge pribadinipun, kagem keluarga, masyarakat, pasamuan lan ugi negari. Kawula ugi nyuwun dhumateng Gusti anggen kawula lelati supados damel renaning penggalih paduka lan ugi nyondongi kersa paduka. Kawula nyuwun saking kekajeng ngesrep menika ilining berkah ingkang saking Gusti menika tansah mili terus kagem kawula
warganing pasamuanan ugi kangge sederek-sederek kawula. Sumangga dhumateng Gusti paduka agem kawula sedaya, pradataning pasamuan, warganing pasamuan, komisi, tim, panitia. Mugi sayanipun menika dados talanging berkah. Kawula nyuwun dhumateng Gusti supados bangsa lan negari kawula menika mliginipun kangge para pemimpin-pemimpin kawula paduka berkahi kanthi kawicaksanaan lan kekendelan. Supados ingkang dipun lampahi menika estu-estu dadosaken katentreman. Dadosaken kawula sedaya ngrasakaken tentrem rahayu. Lan menawi sekedhap malih kawula badhe nampi sabda pangandika paduka dhumateng Gusti, kawula nyuwun roh suci ingkang nuntun lan madangi kawula sedaya. Supados namung kaleresan ingkang saking paduka kemawon ingkang kawula tampi, roh suci ugi maringi kekendelan anggen kawula nglampahi menapa ingkang dados dawuh paduka. Mekaten dhumateng Gusti, atur panuwun lan ugi panyuwun kawula. Pandonga kawula menika, kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ingkang sejati. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, samangke wonten pisungsung pepujen ingkang dipun pisungsungaken saking Korempa. Semoga kita sami katosaken. Mazmur 104 ayat 10 sampai 15. Engkau mengirimkan mata air ke lembah-lembah, mereka mengalir di antara pegunungan, memberi minum kepada semua binatang di padang, keledai-keledai liar memuaskan dahaganya. Di tepiannya burung-burung di langit bersarang, bernyanyi di antara cabang-cabang. Engkau menyirami gunung-gunung dari ruang atasnya, bumi dikenyangkan dari buah pekerjaan. Engkau menumbuhkan rumput untuk ternak, dan tumbuh-tumbuhan untuk diusahakan manusia, supaya mereka boleh menghasilkan makanan dari dalam tanah, dan anggur untuk menyukakan hati manusia, minyak untuk membuat wajahnya bersinar, dan roti yang menopang hati manusia. Thank you.
tingkah kicau burung tak henti, bunga pun bangkit harum berseri. Itu semua berkat karunia Allah yang aku maha kuasa. Itu semua berkat karunia Allah yang aku maha kuasa. Pujian saking Korempa, elok sangat, Gusti berkahi. Lan sak mangke semoga kita sami nampeni berkah ingkang saking Gusti lumantar pangandikanipun. Pangandikanipun Gusti kapetik saking Yehezkiel 3:1 ayat 11 dumugi ayat 3:1. Pangandikanipun Gusti. Ingsun piyambak kang bakal ngengon wedhus-wedhus ingsun lan padha sun puring jerum. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwah kang ilang bakal sun padosi, kang katriwal bakal sun bekto bali, kang tatu bakal sun blebet, kang loro bakal sun kiatake, opo dene kang lemu lan kang rusa bakal sun ayomi, bakal podo sun engon sak mestine. Sak banjure he sira wedhus wedhus ingsun mangkene pangandikane Pangeran Yehuwah. Lah ingsun bakal dadi hakim tumrap wedhus-wedhus iku, lan tumrap wedhus lanang kang gembel, lan kang dudu gembel. Apa durung cukup tumrap sira? Sira padha ngentekake suket ing ora-ora kang becik dewi. Kawula bali. Sira padha ngentekake suket ing ora-ora kang becik dhewe iku. Apa sira isih arep ngida-ida ora-ora liyane kawan sikilira? Apa durung cukup sira ngombe banyu kang bening iku? Apa sira isih arep mbutekake kekarene kawan sikilira? Apa guru sarehne kabeh kang ringkeh podo siro sodo kalawan lambungiro lan bauniro sarto siro bijik kalawan sunguniro nganti podo siro suduk metu soko ing kandang. Mulane ingsun bakal nulungi wedhus-wedhus ingsun supaya ojo nganti dadan dadi memangsan
maneh. Tuwin ingsun bakal dadi hakim ana ing antaraning wedhus-wedhus. Ingsun bakal ngangkat sawijining pangon kanggo wedhus-wedhus iku. Kang bakal ngengon yaiku abdi ningsun Dawud. Iku kang bakal ngengon lan dadi pangone. Dene ingsun Yehuwa bakal dadi alai serta abdi ningsun. Dawud bakal dadi raja ana ing sak tengahe. Ingsun Yehuwa kang ngandika mangkono. Ingsun bakal nganakake prajanjian karukunan kalawan wedhus-wedhus ingsun. Tuwin ingsun bakal nyingkirake sakehe kewan galak saka ing tanah kono. Satemah wedhus-wedhus ingsun bakal manggon ana ing pasamuan kalawan ayen tentrem lan bisa turu ana ing alas. Ingsun bakal dadosake wedhus-wedhus iku lan kabeh kang ana ing sakubenge gunung ingsun dadi berkah. Ingsun bakal paring udan lan pepancene wektune. Iku udan kanggo berkah. Wit-witan ing ora-ora bakal padha metokake wohe tuwin tanah iku bakal menehake pametune. Wedhus-wedhus ingsun bakal urip kalawan ayem tentrem ana ing tanahe. Bakal padha sumurup manawa ingsun iki Yehuwa. Yaiku samangsa ingsun wus mutung kayuning pasangane lan luari wedhus-wedhus iku saka ing tanganing wong kang ngawulake. Ing kono banjur wis padha ora dadi rayahane para bangsa maneh. Lan kewan alasan ora bakal lubruk. Satemah padha bisa manggon kalawan ayen tentrem. Sarta ora bakal digawe kaget dening apa wae. Ingsun bakal nganakake patamanan kang seger bungahake. Satemah ing tanah kono ora bakal ana wong kang mati kaliren. Sarta ora ana maneh kang nandang kawirangan kang saka ing para bangsa. Ing kono banjur bakal padha sumurup menawa ingsun Yehuwa alae nunggil kalawan dhewe kabeh turune Israel iku umat ingsun. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwa. Sira kabeh iku padha dadi wedhus ingsun. Wedhus kang padha sunengen lan ingsun iku Allahira. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwa. Mekaten pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu nggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun lan ngestoaken. Haleluya. Pasamuan ingkang kinase wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sakmangke kita mahargya riyaya unduh-unduh. Inggih menika satunggaling pengetan saking gereja-gereja anggenipun ngaturaken panuwun dumateng Gusti amargi wonten ing gesangipun. Ing sauruting gesangipun menika tansah binerkahan. Nah, mila wonten ing undhuh-undhuh sakmangke sumangga kita sindah malih sami neliti. Lan ugi tentunipun sumangga kita menika sami yakin pitados bilih Gusti menika
tansah berkai, lan ugi kita menika tansah yakin lan pitados bilih wonten ing gesang padintenan kita menika tansah katudungan berkah ingkang saking Gusti. Dados kawula ngajak panjenengan sedaya unduh-unduh menika sumangga kita dadosaken pesta syukur. Saben tiyang bersyukur sedaya lare-lare pemuda remaja warga dewasa adi yuswa sedaya keluarga di kajeng ngeser menika atur panuwun. Kenging menapa kita menika kok kedah atur panuwun? Nomor setunggal pasaman yang kang kinasih. Amargi saben kita menika sampun nampi kawilujengan saking Gusti Yesus Kristus. Menika berkah ingkang paling ageng. Saben kita menika sampun nampi kawilujengan. Kita menika umat yang sudah diselamatkan dan sedang menuju kesempurnaan keselamatan. Sejatosipun berkah niku pun cukup. Lah napa to dene tujuane gesang awake dhewe niku? Lah nggih mengke kari-karine kan lagi mlebu swarga to jane. Niku pun cekap. Kita dipun bebas akan saking dosa lan mlebet wonten ing kraton ing swarga menika sampun cekap. Ananging saking agenging katresnan ingkang saking Gusti berkah nika mboten namung mandeg ing riku pasamene ingkang kinasih. Sasampunipun kita nampeni Gusti Yesus dados juru wilujeng kita, kita nglampahi gesang padintenan. Lan anggen kita melampah niku mboten dijarke. Diupeni tansah dipun nrimati. Mila kegambaran bilih kita menika napa pun sebat wedhus-wedhus ing Gusti Allah niku. Hae dhewe niku diupeni. Saestu diupeni. Mboten namung ben sehat, mboten namung dipakani tok. Ananging menapa ingkang dados kabetahanipun menika ugi dipun cekapi. Menapa ugi namung mandeg ing riku? Ibarat niku wis wedhus-wedhus iki tak kei suket sawarekan. Ngombe ya sawarekan. Napa ugi mandeg ing riku? Boten pasamen ingkang kinasih. Boten namung mandeg dipun rimati. Ananging ugi dipun upadi kados pundi supados ngedalaken hasil. Nah, saking riki pasamen ingkang kinasih, secara pribadi kawula menika nemai kesetaraan antawisipun ranting anggur lan ugi domba. Amargi kathah tiyang ingkang tasih gadah pamanggih. Dadi weduse Gusti Allah ki penak ya. Ilang digoleki. Dituntun neng suket sing ijo. Terus napa? Diplegungake ana ing banyu. Nek ana sing ngancam dilindungi. Rumahipun dados wedhus sing Gusti Allah niku dadi kaya anak manjang ngono lho. Penak ya ngono. Ananging menawi dipun bandingaken kados panging anggur, niku rada medeni sithik. Diopeni. Ning nek ora awah dinampakne ketrok. Waduh. Anak mantan kan milih, kalau milih dari tim dari Gusti Allah mawon, penak. Jee,
Anangin sejatosipun sami. Saya kita menikah dados pedusing Allah utawi mendaning Gusti Allah menika. Utawi dados panging anggur. Niku nggih kedah ngedalaken woh. Anangin anggen kita ngedalaken woh menika. Boten diri pribadi kita piyambak ingkang ngupadi. Gusti Allah menika ngersakaken supados saben tiyang menika ngedalaken woh. Anggenipun Gusti gadah kersa menika ugi dipun upadi. Piye carane? Mila pasamane ingkang kinasih, Gusti tansah ngrimati kita. Sing lara dimareke, nggih. Sing kuru dilemokke, nggih. Sing lemu diopeni. Nah nika, mboten terus sing lemu dibeleh. Mboten. Nah, terus pasamane ingkang kinasih, menawi kita menika sampun ngrasakaken berkah ingkang mekaten, mboten wonten alasan kangge kita menika menawi mboten atur panuwun. Nggih. Nek ora matur nuwun niku jane ya nemen niku wisan. Wis dislametke, diopeni, ngetokke wah. Tuntun nang antek swarga. Nah, anggenipun pangrimat, anggenipun Gusti ngrimati. Sumangga kita gatosaken malih pasamane ingkang kinasih. Berkah saking Gusti niku pas-pasan, nggih pas-pasan. Cukup napa luber? Luber ampun cukup. Nek cukup niku mung awake dhewe. Amargi kasunyatanipun wonten tiyang-tiyang ingkang bener kanthi kanthi luber. Nggih. Mila sumangga pasamane ingkang kinasih. Wonten ing lampah gesang kita salajengipun menika kita ngupadi gesang kita. Kados pundi supados kita menika saged dados berkah, kita dados talanging berkah kangge tiyang kathah. Nggih, ibarate niku nek panjenengan buka toko niku mboten di karyawani dhewe. Nggih, okay. Syukur-syukur karyawane niku akeh ngoten lho. Nah, nika. Nah, niku namung conto kemawon. Menawi menapa ingkang dados pangandikanipun Gusti menika kita tarik wonten ing gesang padinten kita. Bilih pangen menika kedah nuntun mendo-mendo kalawau supados menghasilkan. Menawi kita tarik pangen ingkang kapiji, pangen ingkang dipun utus Gusti ing sak tengah-tengah kita, niku ugi gadahi kewajiban supados mendo-mendo menika ngedalaken woh. Menawi ing basa kawula salah setunggaling tugas pangen niku kan mengajar, paling boten nggih tambah pengetahuan, lajeng sanesipun pemberdayaan. Nggih, pemberdayaan supados sedaya menika berdaya saged ngedalaken menapa ingkang dados talentanipun lan talenta kalau wau dados pisungsung kangge Gusti. Pangen menika kedah memaksimalkan potensi menda-mendanipun. Mila semoga pasaman kang kinasih. Sesarengan kita menika sami menggali potensi menapa ingkang sampun dipun titipaken Gusti ing salebeting diri pribadi kita. Golei lajeng boten namung mandek ing riku, dioptimalke, dimaksimalkan, dikembangke, lan saking riku raos syukur ingkang kita aturaken dhumateng Gusti menika
raosipun menika nang semaken bungahaken kita sedaya. Amargi menapa pisungsung ingkang kita aturaken kangge Gusti menika saking anggen kita mengembangkan diri, menggali potensi. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Pasamaning kang kinase kaaturan jumeneng. Sumangga kita sesarengan ninggalaken kapitadosan kita sarana ngucapaken syahadat kalih welas ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula. Ingkang kabutaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus. Kasalib, nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga. Pinara wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sarta radin. Inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapunten ing dosa, tangenipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Katuran lenggah. Pasamaning kang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pisungsung pepujen saking padus GKJ ngeserep. Sumangga sami kita gatosaken. Oh,
pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, sanadyan lampahing gesang kita ing wekdal samangke winates, pakaryan lan panyambut damel kita ugi winates. Ewas manten Gusti tansah nglestantunaken sih palimirmanipun Gusti babar pakaryan panglimatipun. Pramila sumangga ing wekdal samangke kita sami ngaturaken panuwun syukur kati pingsum-sum syukur kalian pisum-sum unduh-unduh. Menggah anggen kita badhe caos pisum-sum syukur linandesan dawuh ing kasrat ing kalih Korintus 8 ayat 12. Mekaten pangatak lan pamberek tumrap anggen kita badhe ngaturaken pisum-sum. Awit menawa anggonmu weweh itu kalawan ikhlas, pawewehmu iku mesti bakal ditampani. Menawa pawewehmu iku awaton opo kang kok duweni, ora awaton opo kang ora kok duweni. Nyarengi anggen kita ngaturaken pisum-sum syukur lan pisum-sum unduh-unduh, kita ngrepehaken kitung pasamuan jawi 150 gangsal podo kapisan. Shalom Ibu Bapak ing patunggilan pun Gusti Yesus Kristus. Riyo dudu dinten menika majelis badhe atur panuwun badhe atur panuwun majelis wonten ing griya undur-undur menika lumantar kidung pasamuan jawi 150 sekawan adrenging tias kula. Thank you.
Pasamuan kulaturi jumeneng. Semoga pisungsung syukur ingkang sampun kita kelempaken lan pisungsung nduh-nduh kita aturaken kunjuk wonten ngarsanipun Gusti kanthi pandonga. Semoga kita ndedonga. Panuwun syukur kawula duh Rama. Kawula caosaken wonten ing ngarsa paduka. Awit paduka tansah berkai kesang kawula. Satemah ing wekdal samangke kawula paduka sagetaken nelakaken panuwun syukur kanthi caos pingsungsung. Ing salajengipun duh Gusti paduka ugi nyagetaken kawula misungsungaken gesang kawula sak wetahipun. Ugi kagem kelahuran kelurahanipun asma paduka punapa dene pasamuan kagungan paduka ing mriki ugi paduka sagetaken nata lan ngecakaken pisungsung menika inggih kagem kelahuran asma paduka pribadi awit lumuntur lan lestantunipun berkah kawula suwun wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus pamaraning gesang kawula. Amin. Thank you.
pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan lajengaken pangibadah sak mangke wonten ing gesang panjenengan piyambak-piyambak. Tansah gesang wonten ing salebeting atur panuwun dumateng Gusti. Lan sumangga panjenengan tampeni berkah ingkang saking Gusti. Sih rahmating Gusti Yesus Kristus, soho sehipun Gusti Allah, tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci, wonten ing para sedherek sedaya, sak mangke dumugi sak lami-laminipun. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sak mangke wonten warga baru. Pasamuan ingkang dipuntimbali Gusti supados nunggil kalian kita sedaya. Inggih menika sedherek kasih kita Mbak Lia Puspitawati. Kasuwun jumeneng. Wah, monggo madhep ing jemaat. Menghadap jemaat. Nah, pasamane ingkang kinasih menika Mbak Lia, sumangga panjenengan sambet kanthi katresnan. Tansah dipun tuntun lan ugi dipun biantoni supados iman kapitadosanipun menika tuwuh ngrembaka lan ngedalakan wah. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Mbak Lia kasuwun pinarak malih. Shalom Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus.
Shalom Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Puji Tuhan. Kali ini kami keluarga muda akan menampilkan pujian. Pujian kami untuk merayakan Yoyo Unduh-Unduh tahun 2021. Tapi kami di sini enggak sendiri, kami mau mengajak Bapak Ibu jemaat baik yang di gereja maupun yang ada di rumah yang mengikuti ibadah secara virtual untuk ikut memuji bersama kami. Namun sebelum kita memuji nama Tuhan, kita mau mendengarkan sambutan dari Majelis Pendamping Keluarga Muda kepada Bapak Agung Kris, kami persilahkan. Dapat mengikuti riayo unduh-unduh dengan gembira, ya, dengan gembira, dengan sukacita, dengan senang. Bapak Ibu yang terkasih, Majelis Gereja Kristen Jawa Ngesrep juga mengucapkan terima kasih kepada panitia riayo unduh-unduh yang sudah bekerja keras dengan sistem yang berbeda sehingga dapat terlaksana. Dan kepada seluruh jemaat GKJ Ngesrep yang dicintai dan dikasihi oleh Tuhan, baik yang ada di gereja maupun yang ada di rumah mengikuti ibadah pagi ini secara daring. Besar harapan kami, harapan kita semua, semoga di tahun-tahun berikutnya pandemi ini bisa teratasi. Ya, kita sudah mendapatkan istilahnya bentengnya nantinya dari obat-obatan, dari segala macam vaksin. Tapi yang terutama dapat benteng dari Tuhan, sehingga kedepannya kita dapat melakukan kegiatan dengan normal kembali. Riayo unduh-unduh kita bisa lakukan seperti dulu lagi,
dengan penuh sukacita secara offline begitu ya, dengan ada lelang secara offline yang menurut saya itu luar biasa ramai kalau di GKJ Ngeser. Ada sesuatu yang lain. Jadi kami semua mengucapkan doa yang luar biasa kepada Tuhan supaya semuanya dapat segera pulih seperti dulu lagi. Bapak Ibu yang terkasih, jika dalam melakukan penyelenggaraan Riyoyo Undu-Undu ini ada salah, ada kekurangan, panitia juga memohon maaf sebesar-besarnya. Kami dalam melakukan pasti ada minusnya lah, ada kurangnya, entah kurang di mana, kami semua minta maaf. Dan terakhir kali kami ucapkan mohon maaf kami sebesar-besarnya dalam pelaksanaan ini. Semoga di depannya kita dapat melakukannya dengan lebih baik lagi. Dan jika dalam menyampaikan sambutan juga terselip salah, baik yang saya sengaja maupun yang tidak sengaja, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Selamat mengikuti ibadah real kita di dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Bapak Ibu jemaat yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, mari kita pujikan bersama-sama untuk merayakan Riyoyo Undu-Undu kita. Kita mau pujikan Charles Novis Sungkrum. Kami ajak jemaat Bapak Ibu baik yang di gereja maupun yang di rumah untuk memuji dan bersama. Jauh sah di sungguh,
Thank you.